Oh iya iya oh. Ini berarti sing tuku bojomu ta? Ora apa-apa kono jaluk banyuku ya ora tau tak kae tak jali dit tok yoan. Eh, banyu apa? Banyu suci Perwito Sari. Lho, jare nek ra ditokke mumat. Iya. Yeah. Nah. Ngudar ra kowe. Heeh. Ori saya sayangku Erisa. Bu aku nek weruh Erisa iki njuk kaya kepengin kepiye ngono lho rasane iki. Kepengin lah sampean iki sapa-sapa tok merui ngono kuwi apa? Ayo kowe barang. Jare satas terus Erisa kok sapa meneh. Coba kowe lakone iki Yusuf piye Yusuf? Sok kowe nek weruh Bella iki rasane kepiye Yusuf? Pripun Mas Yusuf? Wah lah ya wis. Lah ya piye kok mengko. Wis le udan iki malah. Takon oleh wis udan. Aku nek mengucarakan kaya ngerti ngono kuwi iki. Ora usah diutarakan selatan kan. Oh iya. Utarane wis ning kene. Oh iya. Bener. Yusuf iki ngerti piye nek Bella piye langsung nyedot mbayangke nyedot apa ngono kuwi. Suarane Siti saya tambah umure saya meneb lho Siti. Saya dadi tenan. Ning aku ngerti ana sing saya rusak perasaane. Kok iso? Amarga ndek bojo kentir. Ora apa-apa sing penting utuh rumah tanggaku. Ana Mbak Ipek barang. Oh iya. Sopo? Topek. Oh, Soptek. Kuwi mbok sing ayo jumbo nek sinden-sinden nganake perkumpulan ngene iki ya gawe nek lanang rudal. Nggih, nek wedok nek setri. Nek wedok ya apalah kono sing kira-kira iso gawe nafsu ning para wong lanang. Thank you.
sik kowe ndelok-ndelok canggih kuwi. Iki settingane iki kleru ya. Piye? Kuwi sing tuwa iki. Nah. Ayo sing ngoto kaya kepiye? Goblok kowe sing ladeni langsung ya. Aku ya ora briefing sik mau lho. Ayo karang ya nek ming ketemu langsung orang nganggo latihan iki ya ngene iki. Iya. Nih aku seneng kok ya. Iki dinggo cara niki dinggo kekumpakan rasa dalang. Ha ora? Iya, bener, bener. Bener, jenengmu sapa? Eh, jenengmu sapa kuwi jenengmu? Aku. Heeh. Nah. Aku jenenge sapa ya? Bojoku Orisa. Orisa Catur Kuncoro. Bener-bener. Ning aku merasa bombong aku rumangsa mongkok. Nek adat sabene sing jenenge Klir Telu, Dalang Telu maju bareng niki mesti terkonsep. Paling ora nganggo naskah, paling ora nganggo balungan lakon. Iya. Ning bengi iki jan wah, jan luar biasa. Sing paling luar biasa adegan pertama. Paduan pertama kompak rasane kecekel kabeh. Kecekel kabeh. Elok. Antarane iki Geter, Ki Agus, Ki Aning, Ki jan kaya tunggal sambok. Wah. Suluk kowe kompak e. Ah iya. Aku nangis ning kono haru aku. Ayo. Dasare yo nyak sastrone yo apik. Weh wis. Dramatikane yo apik. Wah, cepeng sabete yo luar biasa. Wis kiprahan iki nek ora lek Geter terus rasane kecekel. Ha iya. Ngiprahke buta ngono. Nanti obah saikete. Iya. Rudal iya. Rukun Dalang, Dalang Jogja. Jogja. Ya mawis diandharke ning ngarep. Heeh. Mas Toro, Mas Yusuf Ansor, kowe iki ya mongso ora mung klempas-klempus wae. Kowe iki ludoti disudo kowe napasmu kena mung kowe disudo iki. Dumeh seno njuk leudut. Ora apa-apa karang Yusuf iki kan ndurung kaya awake dhewe. Nek dhewe kan duwe bojo. Yusuf kan ya nek umpama Yusuf iki arep garapi senior-seniore ya urung wangun. Urung wangun. Lah ya. Ya ora apa-apa ning kan. Ayo to, Sob. Ha nggih, nggih niki anu kula ngaturke kula nuwun nderek gladi wanuh bulang tepang ya arep bengi niki kula mengge genep-genep carane rak ya. Ya ora kok ora nggo genep. Nggo genep-genep ya mergo niki dhewe viral. Oh iya. Ha iya. Mergo dalang terviral iki rak. Terus sumbangane akeh dhewe. Nah, kula iki nggih mengge genep-genep konurunan 1500. Nah. Nah. Tenan ora kuwi engko kowe. Lah jenengan sing ngendika to? Nah, berarti nek kowe urunan 1500 esuk lemayang ping 7, Sob. Lengen ya. Sak mayangan 200 kok kowe bayar 1500 esuk ping 7. Mboten ya kula mung urunan 200 kok ya mau. Oh iya. Nih, Bambang Bambang Wiji masing 2 juta aku nulung. Oh, 2 juta. Heeh. Iki tak gawe aturan kok iki dalang sak barakne dhewe. Sak pengisor. Kuwi tak gawe digawe aturan, digurudal aturane. Setiap mayang pajak sapa sing payu mayang pajak 20.000. Wah ya, kuwi apik kuwi. Nah, mulo aku ya sesuk sesuk nganu Mas Toro. Ngrekoso iki. Kurangin jatah iki. Ha iya. Iki pemerasan wong men. Pemerasan dalam pakeliran. Ya wis ora apa-apa. Jika tajuk utawa tema Safari Ramadan. Safari Ramadan. Ngebiar. Ya dasare pancen iki sak liyane rukun dalang Jogja kuwi ya ning ana sebab lan musababe. Ya. Musababe iki ya pancen dalang-dalang do gabut kabeh. Heeh. Mula terus digaweke kegiatan. Ha iki coba ra Ramadan rak sing teko paling wong telu. Nah iya payu kabeh. Mergane ngono ne ya wis ora apa-apa iki sebuah momentum sing sangat luar biasa. Nggih. Paling ora kanca-kanca iki iso do mlumpuk, iso do gojek bareng, iso do ngumpul bareng. Ya. Perkara bentuk sajian iki wis engko dipikir karo mlaku. Wah, nek sajian iki rasa digagas. Iya. Iki sajian iki wis penting ngono wayangan, sing penting kumpul-kumpul. Iya. Nah, ngono kuwi. Ya sop, kowe ganti omong sop, kowe omong sop. Ora mung dak tudut wae. Lah kula mung idem kok ya lha ngomong apa. Ya aja idem. Wong mau mun diaturke teng ngajeng. Ujupe Safari Ramadan rukun dalang Yogyakarta niki dalu niki diklumpukke kabeh. Dalang sak Yogyakarta mereka srawunge kajenge men saya remaket, kula ya saya kenal kalih para senior-senior kula termasuk Pak Catur Kuncoro. Iya. Sebab nek menurutku ngene.
aku ya sithik oke ana rada ana pengunek-unek. Kepiye? Ya kuwi ngene lho, Mas Toro, Mas Yusuf. Nggih. Dengan adanya event rudal rukun dalang Jogja iki ora membatasi iki dalang Bantul, dalang Kulon Progo, dalang Gunung Kidul lan sak panunggalane ngene. Ah, sebab sawetara wektu kuwi anane sing jenenge ana pepadi Bantul terus disengkuyung nganggo danake istimewan iki cok kadang kala ya rada ana sisi kurang prayogane. Ya kuwi nalikane nek Bantul kudu lumayang ning Bantul, Kulon Progo kudu ning Kulon Progo, Gunung Kidul kudu ning Gunung Kidul, terkotak-kotak. Nah, akhirnya dalang itu menjadi terkotak-kotak. Nah, dengan adanya kaya ngene iki iso mengembalikan roh utawa spirite dalang-dalang ya kuwi silaturahmi. Ya. Mula iki dalang-dalang sayojo iki dibentuk rudal Jogja, kata. Ya. Ya dasare aja. Heeh, dijenengi rudal mergo sing lakoni dalang-dalang. Dalang-dalang. Yeah. Iki ana lagune ya. Iki mau wis tak rukun dalang, yo. Ya. Ayo sindene, Ayuli, rukun dalang. Nah kuwi kudu lagu iki jenenge iki bawa. Bawa. Bawa ayo. Rukun dalang. Ya. Iki rukun iman apa rukun dalang to kae? Rukun Islam. Rukun Islam ya. Rukun Islam. Sesuk gawe lagu rukun dalang. Iya. Yeah. Tur ya jumbuh karo sing do nglakoni ya lanang-lanang dadi jenenge rudal. Ulah nggih. Roket. Ha iya. Sesuk nek dalang-dalang wedok nganake ngene iki ya aja jenenge rudal. Lah nggih. Apa kira-kira kuwi? Terwelu. Ayo jumbuh nek sinden-sinden nganake perkumpulan ngene iki ya gawe nek lanang rudal. Nggih, nek wedok nek sentri. Nek wedok ya apalah kono sing kira-kira iso gawe nafsu ning para wong ya ora apa-apa ya arep. Lah nek ngene iki arep adol apa wong sing ninggone dalang-dalang kabeh. Lah iya. Aku arep sabetan engko do digrik urus sabetanku. Nah iya. aku sing digrik ding. Tak kira ki nek arep merendah apa kok piye ngono, Mas. Iya. Wis meneng kabeh malah ning kene iki. Dadi ngene lho sop, nek jenenge clear telu ki begitu aku nyerot udut, kowe omong aja meneng wae. Lah kono udut aku ya udut ke. Udut ki aja bareng-bareng. Oh iya. diselani. Saya diselani nembang, ono sinden pirang-pirang. Iki dasare iki ono apa sindene cacahe jiro lupat mon jiro lupat 10 6 tuh walu sama 10 telulas telulas ini urunan nelulas sewu no yo telusongo telusongo wah yo dalang seno yo ngerleng pokok ngerleng ngelef kan jatayu ngelef balik budaya yo ngelef kan yo aku dewe channelku yo ngelef weh channelmu nge-lef? Lah, remangsane. Waduh, channelku ora takon melu nge-lef mau ya. Aku channelku di-lef dong. Buka ik toro. Di channelku. Malah skandal lho jenengan iki lho. Iki anu iki ki catur. Iki dilalah ya ana sinden sing isih cilik. Nggih. Oh. Saka tlatah Temanggung iki anake adiku Gunawan, ketua pepadi Temanggung. Oh, Mas Gun Temanggung. Ya, si merenges. Endi bocahe? Heh, endi bocahe? Heh. Wereng. Isik bener iki endi to? Merenges. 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 Heeh. Iki bocahe dianu. Nggih. Ayo, merenges yo. Turuk, turuk, turuk. Prok. Oh iki. Nggih ngaturaken dumeng dalu. Iki sapa? Nggih. Iya, kendalu. Kuwi ora ki kuwi Mbah Catur. Wis tuwa. Engko ndak bagusi tok undang ki. Iya. Engko didim kowe sesuk.
Tuwa ning ra ditebas-tebaske. Nembang apa no? Nembang napa? Madhep madhep mburi wae ya madhep mburi ngopo? Dinonton dalang-dalang dhewe kok. Pis, pis. Nah. Iki si Tatin Roy Lisa ya ning kene. Mengko kon melu gayengke. Nggih. Nembang apa, Dik? Merenges. Podang kuning, wah jumbo, jumbo kalawan safari Ramadan iki. Jumbo gunane apa kok? Podang kuning karo safari Ramadan. Jumbo iki ngono apa? Lho, kan mokel iki nganggo podang kuning. Krungu manuk podang batalan. Sop. Tur aku dhewe iki ya gumun lho, Sop. Pripun, Pakde? Ayo kok Toro iki le gawe tema iki kok apa jenenge iki mau? Rudal. Dudu sis kanune Candraposa. Candraposa. Nggih. Ayo kok njuk rumah sane iki dhek iki kaya njuk suci-suci ya ngono kok. Kula dhewe ya bingung kok iso dadi Candraposa niku tegese piye. Wong wingi sirene iki Rudal Jogja niki. Niki asline mboten ajeng Rudal, ning ajeng Dajal. Nah. Apa? Monggo dalang-dalang yang kinten-kinten saged ngendang jaipong, kula turi ngendang jaipong, nyuwun berkahipun ngendang jaipong. Pak Edi Suwanto monggo. Weh, payo kebangetan kaya. Weh, nom-nomane Pak Pondo kuwi mbiyen ngendang jaipong lho. Eh Wahyu mawon, Wahyu, Wahyu. Heh, Wahyu. Oh, Wahyu ya, iki mau teko. Ayo, yu Wahyu. Mas Wahyu Prastowo ini. Wahyu Prastowo yo. Tutuk, tutuk, tutuk isa sadeng ngendang kok diri kaya anggape kaya bintang tamu. Iya. Ah. Ya. Dibawani ora nok? Nggih. Wah iki. Iki lho. Ngene iki bibit-bibit unggul ngene iki. Wah rambuté kaya super mi. Kuwi iki rangec, iki rangec, Pak Catur iki rangec. Iki nek kowe kuwi kelingan garwane Pak Catur. Wah, wow, persis ya. Ngono kuwi. Ampok dulurne bali meneh ngene iki. Ha iya. Iki bojomu melu ora? Ora. Aman berarti ya. Aman aman sejahtera. Yes, aman ya. Tur sasi poso ngene iki nek biasane kan malam apa ngono goleki Lailatul Qadar. Aku jane nek nggon aku nek gelem. Apa? Kuwi anggere dolane nggon aku nganti digaweke wedang karo bojoku. Wah, kuwi padha dene entuk Lailatul Qadar kowe. Aku kerep nglakoni kuwi aku. Aku biyen nek dolan rene ra ndek wektu aku. Bengi dolan-dolan jam 10 kae aku seh. Jagongi terus bojone sekolah jero wis mbandem ya apa-apa kae klopak klopak klopak. Aku tetep nekat wae, aku tetep ngajak ngobrol njuk nyetel radio seru banget. Aku tetep ngomong terus saya seru aku yoan suwe-suwe diloke dilayo ora ngerti aturan. Nah iya wis padha wae untuk Lailatul Qadar aja. Nah iya ya ayo nak, ayo ayo nak. Rukun Nadian ayo sudah tangtung tangtung. Wus, terima kasih untuk Kecubung Sakti yang sudah memberikan wedang luar biasa. Iya, luar biasa Kecubung Sakti. Terus Kecubung Sakti ini nggawa wedang ketok semu banget ya. Nek nabuh kok ora ya. Waduh. Wus. Sengkok, sengkok. Kaget aku nok. Ya ora apa-apa mengarang ya pita suarane iki durung stabil. Ya tur gamelane barang larasane dhuwur. Iya. Karo cita-citane Yusuf kuwi dhuwur gamelan larasan. Apa malah ora laras gamelane. Sutradara aja. Nyok ganti iki wae nyok. Gue Yusuf baik ki. Angel nyorok ke limbuk ki angel nak gue. Ada ada. Mas
lagu dong panggil lincah linci wae. Epa madep ora ono wae. Matur nuwun Pak Gadot. Iya sayang. Sing endi kabeh kok salah siji wae ameng panu kok langsung do to jarene kan saling mengisi saling mengisi kaya kaya spontanitas ngono ya iya kuwi kok malah dadi kaya titir ning kok makon dandani lawang ayo esok awan Thank you.
biasa. Potensi iki orangnya siki Syekh Prunane iki Gondo Suharno. Oh nggih. Ya. Iya iya. Eh matur nuwun Mbak Wrenges. Nggih, mangke menika wonten saweran nyuwun menika kula titike Pak Dimargi Bagong mangke monggo. Mas Toro, Mas Yusuf, nggih. Menika wonten Nawala. Oke. Matur nuwun Mbak Wrenges. Nggih, matur nuwun Mbak Wrenges. Wah, jan esuk calone mbok isi. Wah, calone ngibat-ibati iki. Iki dindila lagi pengrawite ya dalang kabeh. Ya kok sik tak maca layang sik kok ngono. Oh iya. Menika dapat salam saking Pak Bambang Basarnas. Wis, Pak Bambang. Nggih, panjenenganipun nembe nderek left. Wah, yes. Lan menika wonten saweran 1 okay. juta. I love you Pak Bambang. Wih. Pak Bambang matur sembah nuwun. I love you Pak Bambang. Nggih, menika terus. Kok namung 1 juta Pak Bambang. Ayo. Niki kula entek 50 juta niki. Wih, menika nawala angka kalih negari Nusakarna. Oh, catatane lek geter mau iki. Tak kira nawala. Kok menawa lek geter ya arep nyumbang pira ngono mbok. Aja wis. Heeh. Uripe wis rekoso jane. Wah kon nyumbang. Iki pengrawite ya dalang kabeh. Dalang kabeh. Wah sing gender ya dalang. Sing gender dalang. Dasare guru. Wis wingi bar ngusak asik Wonosari. Oh iya, elok. Heeh. Edian. Mas Sri kawan. Ki Sri kawan. Mas Sri ki rejeki, kawan ki kanca. Kanca. Iya. Rejekine kanca pen kabeh. Iya. Rezekine ditum kanca-kanca. Iya. Yeah. Sing ngendang kuwi ya Mas Anang kuwi ya dalang kuwi. Dalang. Iya. Ayo. Terus kabeh sing ngendang Jaipong dalang sing nyaron dalang. Sing mas... nyaron labimu dalang wayang suket. Wah. Dadi ngarit wae. Iya. Sing ngegong ya dalang. Weh, sing ngegong kuwi dalang anyaran kuwi. Iya. Dalang saka Pakualaman. Iya. Yeah. Iya. Iya Pak. Niko sing ngangge beskap niko. Endi? Wah sing mengking kaya mpu. Wah sing mengking anu. Ya suluke sing ngingke beda. Nek ade kan si grobolo kang tumingal. Nek sing mengking kaya suluke beda. Piye? Iku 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 iku. Alamat alamat alamat. Ayo. Jadi ayo kemajuan kok ya. Ya kolaborasi antara apa? Seni Jawa karo ayo, apa selawat agama karo budaya iku kudu dadi siji. Agama tanpa budaya iki ibarate wong budek. Nah, budaya tanpa budek. Agama iki ibarate wong picak. Nah, ngono. Dadi kudu menyatu antara agama karo budaya. Saling mengisi. Ayo kaya sing nabuh peking kae kaya wani wis luk pelok barang pamedane Joko Lodeng. Ndu piye? Nek dhewe piye? Ewo anu pranyata sasmita gaib. Heeh. Kumare dadi tandha. Ora. Apa iki? Ya epe. Ya aku lali to aku. Kok goblok banget aku saiki. Nanyawa mila gaib. Iku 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 iku. Ya. Eh sapa meneh iki? Iki Elisa. Coba Elisa we aku krungu ambu-ambune Elisa rutatin anu diaturi munggah yeah. Oh ya Kang Sen Rene apa Elisa udah datang belum weh berarti engko ning sahur paling goro-goro goro-goro iku pas ke sahur ya engko goro-gorone wah dalang top kabeh iki Gondo iki Bambang iki Keswan iki jangan beranjak karena perut Anda akan dikocok. Bukan cuma perut Anda yang dikocok tapi manuk Anda juga dikocok. Poso-poso lho, Dik. Mula ya ning TikTok dhek terkena banet ya cangkeme trocoe kaya ngono kok. Mula dihujat netizen. Ha iya, ya mula aku ning TikTok e kena kicatur kuncara banet. Ayo to ning TikTok di banet ning YouTube di hujat netizen. Hujat netizen ular kuning. Ngono ya ora kapok-kapok jek aku ngopo ya aku. Ora. Nah, yang penting semangat kok. Ya. Yeah. Iki ana sawaran meneh ora ngono menoh, namun ora layang ora. Ora ana e. Gege tok untret. Sik. Wis ben tok iki meni tok iki. Menika saking penggemar Yusuf Ansor. Weh. Oh iya. Mosok penggemar Yusuf Ansor. Sedayu, sedulur. Sapa sedayu ki apa? Sedulur Yusuf Ansor. Sedulur Dalang Yusuf. Dalang Yusuf kok. Ora anu ya. Menika
nyuwun ingkang nembang Mbak Saras menika wonten saweran 1,6 juta kula titiki Mas Yusuf Ansor. Eh ora anu lho sop ora tembange apa? Eh tembange niki terserah menika menika nyuwun ora ra kita delok iki notasi penghijauan iki kudu ora apa iso itu ukara kuwi mau ora-ora kok niki nyuwun Mbak Saras kiroah. Langsung kobong gelungannya. Idola para pengrawit itu adalah Mbak Saras. Iya. Panggung tanpa Mbak Saras hampa. Iya. Aku ora semangat kok aku. Iya. Ora iso mbayangke werna-werna aku. Sensasine iki ono Mbak Saras, ono Mbak Bila, ono Mbak Siti, Mbak Siti, Mbak Oriza, Mbak Ayu, terus Mbak Okta, Mbak Okta, Mbak Bila, Mbak Titan, si Mulindas, Anis, terus si alah sapa kuwi? Coba jenengmu iki aku lali. Oh lala. Lala. Nggih. Heh. Sapa? Ono Mbak Ipek barang. Oh iya. Sapa? Topek. Oh, soptek. Wah, mbok sing. Wis ra apa. Nek diujat, nek diujat men aku sing diujat. Ha iya. Aku saya kurang diujat teh aku. Iya, ora apa. Nggo nglebur dosa. Heeh. Ya. Ayo sapa sing sik kon maju nembang. Sapa? Oh iya, enak aku yo tetep idola kita dua orang. Yo reh ning sidene pirang-pirang yo mboko loro apa mboko telu. Ayo no, Saras ngedekono. Saras Orisa sama Bella. Ayo maju. Tung. Ayo disepot, disepot. Spot. Pot. La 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 le. La le la la le le. La le la le la la le. Gemar Saras. Kemana mana ini pasukan SMKI masih pada semangat? Oke. Masih semangat. Semangat. Masih semangat. Isi Yogyakarta semangat. Isi. Lumayan, lumayan semangat. Iya, aku ki nek delok siswa-siswa SMKI saiki seneng kura jamak. Aku yo seneng nggih. Siswane akeh banget. Akeh banget. Jaman awake dhewe mbiyen murid-e mung telu wae ora tau mlebu. Wah, seneng nyabun terus dadi ora. Sing paling judek ngomong aku iki mbiyen Pak Gunawan kae. Pak Gunawan? Lah mergane wah ya beling-beling kabeh. Teluke nek lumrah iki sing jenenge wong sekolah iki kan goleki gurune. Aku ya ora gurune goleki murite. Aku ya kerep digoleki ro Pak Gun kok. Tidak mendem bareng karo wae. Wis wis mendem ngono kae njuk ning kantin jukan. Iya. Njuk ngepil bareng aku. Pak Gunawan iki guru paling penak dhewe. Penak dhewe. Paling penak dhewe apa sok arep pelajaran kok cah iki menake pelajaran apa cah ngene ora guru manut karo murite. Manut karo murite mentem yo melu men. Ora usah pelajarane Pak udu-udu tengne Pak. Yo ayo udu bareng ning kelas. Udu bareng ning kelas. Yo Pak nyimeng yo Pak yo yo. Ayo. Iki jan nyenenge tenan mugo ana guru-guru kaya ngono kuwi udah betah sekolah kok. Lah ya kuwi sesuk sirkawan kuwi yo heeh sirkawan kuwi wis. Iki wis mulai nggawa AO terus nek mulang. Ora ya. Iki do rembukan apa sinden-sinden ki malan? Piye? Ya saiki sinden mengucapkan selamat untuk rudal. Launching rudal yang launching pertama. Rudal. Semangat. Ayo cah bareng-bareng. Yo, siji loro ayo cah. Yo. Semangat kagem rudal. Mugi-mugi semakin kompak. Kompak rembaka. Tahun depan bisa kayak gini lagi. Amin. Bulan depan atau tahun depan? Bulan depan. Dungamu ki Mei ki bulan depan. Tiap bulan. Tiap bulan. Bulan Ramadan. Lho kabeh ki tiap bulan apa wedoke datang bulan kuwi pondok.
moga-moga rutin ya toh. Ya. Nah, iki gandengi rutin iki sidene tak jaluk tulung iki kabeh. Sambatan gelem ora? Lah nek wis mangkat yo genah lek gelem toh. Oh, sumpah demi Allah. Doan. Sumpah aku bahaya iki. Lek nek ora gelem lek yo ora mangkat toh, Pak. Wah, iya sesuk mangkat ya tanggal 10. Tanggal 10 genah kuwi. Genah 10 Mei yo ori saya sayangku Riza. Mbah aku nek weruh Riza iki njuk kaya kepengin kepiye ngono lho rasane iki. Kepengin nek sampean iki sapa-sapa to weruhi ngono kuwi apa? Ayo kowe bareng. Jare atas terus Riza kok sapa meneh? Ora kanu e dhek. Aku nek bela ora basah aku bela iki. Nek lene apa? Lah ngopo lah ngopo kuwi ngopo to kuwi bel. Kok seri ngono lho nek karo aku iki. Ala-ala makamu kuwi. Lah toro ki aja kok si wong wedok. Jahat tenan ya to. Lah ngopo wong bela yo ayu. Iya. Iki kan seri apik. Lah ngopo kok moh iki kepiye? Coba kowe lakone iki Yusuf piye Yusuf? Sok kowe nek weruh bela ki rasane kepiye Yusuf? Pripun Mas Yusuf? Wah lah ya wis. Lah yo piye kok mengko. Wis le udan malah. Takon oleh wis udan. Aku nek mengucarakan kaya ngerti ngono kuwi. Ora usah diutarakan selatankan. Oh iya. Utarane wis ana ngene. Oh iya. Bener. Yusuf iki ngerti piye nek bela piye langsung nyedot mbayangke nyedot apa ngono kuwi. Aku ngrumangsani aku rung gatuk kuping kok, Dik. Apa? Wah, kowe kok rung gatuk kuping. Kuping macan apa sing rung gatuk. Ya, ayo lagune apa? Ini kan apa? Lho ayo kan menghibur para masyarakat. Menghibur nggih iki dalang-dalang kabeh nang Mbak Sanes nggih ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu. Merti desa. Daya dalang yo ngayop yo karto. Iki urung kabeh ya, Pak. Pun kabeh dereng, Mas, Pak. Belum, ini banyak ada yang punya kegiatan. Terkendala dengan hujan juga mungkin ya. Heeh, ini hutan ora tapi aku ada kegiatan. Aku mau udanan lho, Pak. Kok toh? Kademen berarti? Kademen. Sopo sing arep naik kehangatan? Sopo ya. Piye po tak mampir ning Dringo, Pak? Mampir lah. Aku ngene iki men aku ki memberi semangat pada anak-anak SMKI. Ya. Biar anak SMKI itu nek melihat Orisa terus bisa nah pikirannya iso refresh gitu ya. Bisa apa? Bisa apa? Bisa apa? Maksudnya gini, besok kau nyindeni Mbak Oriza. Oh ada. Oh. Yo nek caca SMK iki wis do mengalami pubertas wis. Ya. Wis gede-gede. Tegese iki ya wis akhil balik. Akhil. Lah iki saya oleh saiki, sik mekeng iki to temen. Anu nek tersangka nek iki. Oh nek sing mekeng iki wis ora wis wis ora mampu. Udah saya mekeng ya Allah, sorry. Ayo. Mbak, ngapunten. Eh, sing ya mekeng kuwi wis ngapunten ya Allah. Wis asri walah alah. Wis nutupi baban Hawa Sanga kuwi wis meperhadani kanepso iso. Ha ya paling-paling ya nyabun mik. Wah, jan. Eh Mbak Sah, aku kok ki ngematke Mbak Sri iki ning Umak Umi wae iki ngomong apa ya? Tak kono. Dongo napa? Anu wiridan. Oh, ngono. Men rudal ki sukses. Iya. Napa leres Mbak Sri? Oh leres. Aja wani-wani kowe. Palat. Palat kuwi ketune dibanting udan watu kuwi nak. Udan linggis. Kosong kuni ya. Medeni ya to. Iya. Siji ketune Mbah Sri, loro ketune Aji. Aji sapa, Pak? Aji Kemproh. Aji. Malah macak kaya Jenderal Sugiman. Jenderal Sugiman sapa jenenge? Jenderal Sudirman kok Sugiman. Aji Kempro. Lu macak jan wangun tenan nyenengke bocah kae. Oh, iya. Aku mau pangling sik ning mburiku mau to. Ibu moko brengose sak tai-tai kae lho. Iya. Sian bocah kok. Apa lagune? Tembange apa? Sop, kowe kan njaluk tembang apa, Sop? Kowe, Sop? Lah ya kowe njaluk apa? Sing anu sing Pak Bambang mau ngeresake napa? Pak Bambang ora ngeresake apa-apa. Pak Bambang iki pokoke ming memberikan support dan salam dari Pak Bambang. Iya. Apa juga anu nyaosi Pak Bambang apa Mbak Orisa? Sing gayeng-gayeng mawon langgam sithik. Ah. Iya. Manut Mbak Bella.
apa bil? Ini kan gandeng Wulan Suci to. Heeh. Dipun paringi pepeling jumbuh kalih Wulan itu. Kalian. Was kuwi gathuk kuwi antarané Wulan Suci karo rudal kuwi ana gandeng jenenge. Gathuk. Nek gathuk nek karo Pak Toro iki. Kudu eling marang rudal. Gathuk jumbuh. Yo dibawani. Rukun dalang. Rukun dalangnya nggih ra bayaran rukun. Ra bayaran ana dite. Oh seneng-nengane ana dite doan. Bocah ana dite geger. Ya. Ayo saka bilang. Ayo saka Orisa ding Nas. Orisa. Rukun Islam kang lima pun niki wih nek coro kualitas suara Orisaki menganu jazz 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 ayo simbel jazz ngono oh, nggih niki teng kalih-kalih napas tunggal heh ping pisan napa pindho pisan wae pisan awu pisan pindho ki wis ora wis ngalah ming wis ora angkat pindho wis pindho ki nek Saras ki seriosa. Seriosa. Metal. Seriosa. Bu, iki sik bela apa bela? Aja pada dangdut. Yusuf bisa ngomong Yusuf kudu aku lho iki. Yusuf aku mau ya weruh koncone awake dhewe jaman semono sing tinggal ning Prancis Mbak Sasa. Sasa. Wow. Apakah Sasa Sasa Charlotte Malet masih di sini? Mbak Sasa masih di sini? Sasa. Saniem. Sasa. Oh itu Mbak Sasa di sana. Ah masih di sana? Ya itu. Oh ya. Sa mbok naik sini Sa. Monggo Mbak. Ayo Sasa naik Sa. Sa. Sasa. Nah, ya nek iki jenenge asine iki Charlotte Melet. Lah lah ya. Yo, Charlotte Melet-melet. Wah. Ya. Halo. Ya kamu menemani Mbak Orisa, Mbak Sarah sama Mbak Bila di depan. Enggak usah nembang. Kamu nanti ojo nganti ditinggalke dibasakan Prancis. Silakan Mbak Sasa sini. Elok ya. Ya, selamat malam. Selamat malam. Oh, sudah bisa bahasa Indonesia. Ya, bisa lancar. Oh, sudah ya. Sudah. Berarti sudah lawas ya di Jogja ya? Ya, sudah dulu 3 tahun ya. Oh, iya. Yeah. Sudah kenal ya. Iya, ini Mbak Sasa ini juga dia belajar mendalang, dia ya, juga betul. Dia punya satu wayang yang namanya wayang apa sih namanya, Sa? Wayang Centini. Wayang Centini. Wayangnya. Ya. Siapa yang buat wayang Centini? Siapa Sasa? Ya yang nakal di belakangnya. Loh. Yang nakal di belakang. Sopo sing nakal ki kowe iki tau tak perkosa apa piye kok muni nakal. Nakal. Hah? Sopo sing nakal kowe? Kowe. Kowe kepiye to? Iya. Jauh-jauh dari Prancis dia ingin menyaksikan rudal. Rudal ya. Iya, betul. Betul. Iya toh. Ingin tahu budaya wayang itu apa? Iya. Iya. Apalagi ya? Ayo coba, bu terus saya ya, silakan kamu mau ngomong apa? Kesan-kesan kamu tentang rudal. Aja pada. Tidak lupa semua. Kamu harus ajak kamu lagi. Oh ya. Seperti besok. Kemarin. Oke, nanti saya ajak ya ke Parangkusumo. buat apa di sana? Ya di sana kan nanti ada kita lihat pentas wayang. Buat video. Ya.
nenepi sama cari inspirasi. Iya, di sana banyak oyo dari. Kalau bahasa dalang itu belajar dalang. Belajar dalang caranya kalau gimana? Bahasa Jawa itu namanya wi. Kalau belajar dalang. Iya. Anu Mbak Orisa, si Sasa ini diajarin satu kalimat saja. Satu anu. Nana. Aja padha. Bisa kalau ninden enggak bisa. Oh, harus bisa. Suluk yang dari suluk. Kemarin. Oh iya, coba suluk. Oh iya, bisa. Bisanya suluk. Bisa suluk. Suluk saja. Asal jangan keliru ya. Ayo sa, delok. Yang mana saja? Silakan Mbak Sasa. Sembarang. Iya, delok sulukmu kaya ngopo, delok. Lupa ajare, lupa wae. Lupa semua. Caranya gimana suluknya. Oh iya, minta Mas Rikawan untuk tintingke dari nada 6. 6 rikat lampai enggak bisa, maaf kok. Ya wis kono ngalih kono. Sudah ceritanya sudah 5 tahun aku tidak praktik, tidak latihan. Oh ya, boleh kok pakai bahasa Prancis juga boleh kok. Bahasa Prancis lah. Sasa. Sa, kamu Jerman kandek masih hafal? Yang mana? Jineman kandek. Oh, Jineman. Kalau kamu kasih yang Jineman kok demenan. Jineman. Cineman kandek itu loh. Dicontoh nih pertama, sing dicontoh. Woteng. Loh. Saya serindro iki. Pelok. Wan pelok wan. Woteng ati. Ayo bisa. Wanten tati. Ati kok tatin piye to? Tating. Woteng ati. Wanteng gati. Waduh. Ya karo aku ning guru sike ya tak ajari kok pentas ning kene. Terus. Mangsa riwa. Mangsa riwa, mangsa riwa. Mangsa riwa. Malah kupengku bosok kok malah. Wis sesuk ajar bisa iki. Wah aku ndak mencemarkan nama baik rudal ngene iki diteruske. Ndak saya dihujat. Ya, terima kasih. Enggak apa-apa sudah. Kesan-kesane untuk rudal. Kesan-kesan. Gagal planmu. Iya. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Sudah 5 tahun tidak mendengarkan musik. Iya. Oh, kesan-kesan untuk lagi. Rudal. Sti, kesan-kesan untuk rudal gimana? Apa? Kesanmu. Kesan. Pesan untuk rudal. Coba bahasa Inggris aja, coba. The love you for making love. Ya. My wife. The expendables. Ya, menurut kamu Sasa? Ya. Setelah kamu melihat ini teman-teman dalang berkumpul ini bagaimana kesan-kesan kamu? Rasanya apa? Dari hati ya. Iya. Itu budaya yang beda, yang hebat. Ya, yang lengkap ada spiritualitasnya, ada estetiknya. Ada modernisasinya juga. Ya, ada wanita-wanita cantik-cantik yang tidak itu tapi pintar ya. Pintar ilmu Jawa, pintar. Iya, cantik dan pintar. Iya. Apa wanitanya yang bisa mendalang juga. Ya. Ada kalau saya lihat itu harus teruskan ya. Harus mudik ya. Jangan hilang ya. Iya. Ya gitulah. Iya. Sudah cuman itu aja. Suka ya kamu lihat kayak gini. Ya yang lain-lain tapi aku bingung. Oh iya. Ya karena kamu sudah 5 tahun tidak bersinggungan dengan para dalang-dalang. Ya. Tapi aku suka masih ada setelah waktu Covid, waktu itu masih ada wayang itu tetap bagus ya. Iya no. Ya kan yang mengusir Covid sebenarnya para dalang-dalang. Iya. Iya betul. Iya. Ya lah, sudah. Oke, terima kasih. Oke, terima kasih Sasa. Tepuk tangan untuk Sasa. Kamu jangan dingluk-dingluk gini. Enggak apa-apa, cuman kayak tutup cangkir kok. Iya. Tidak begitu kentara. Iya.
tapi lumayan lah. Apa mul? Kecuali punyanya yang depan-depan ini wah telino gitu ya. Iya. Gendual. Coba sing dungluk ngono ki Risa. Wah, geger. Aku koyo arep nulungono. Iya. Kayak arep utawu-tawu kae to. Tampani-tampanano. Ayo, terus guys. Ya. Yeah. Mau si cita, wawal keplok-keplok. Wajuan kono. Gendon mesti. Kecubung sakti ini wis ngelumpuk tadi siji karo ngedep salak. Wis. Mas Toro, ini ada informasi. Iya. Elisa belum datang. Iya. Tapi yang sudah datang Bujiati. Oh Bujiati. Wah Bujiati itu udah viral pada zamannya loh. Tahun 1863 itu viral. Ayo. YouTube itu udah ada itu. Udah ya. Iya, udah ya. Judulnya apa kuwi? Eh, judulnya apa niku? Sinden viral mbiyen. Ibu, nah, judulnya dudu kuwi. Apa? Berternak dalam lumpur. Melot to. Ayo, kowe. Yeah. Iya. Lanjut mboten? Lanjut. Wah. Ayo kok ora rasa gagas cangkeme dalang-dalang kowe iki. Iki nek aku ngomong langsung tok tabrak ora apa-apa. Dadi men ana pengendaline. Kang kapindho salat. Dene kang novel jaman biyen. Durung de. Ayo wong tok digiki aku rak ya. Ben kumanan dodokan. Ramadan nindakno poso. Ya. Kapat ya kap. Papat zakat. Ping limo. Yo, entah ekor men kaya dalang sing pertama mau. Iya, bareng. Rukun Islam sam. Oh. Eh, monggo. Tibake rondo kampung tek tek tok tok. Toklek. Ayo iki wangun iki mau. Ya, Mas Wahyu, Mas. Ya dibukani, Mas. Yo. Hae. Ya. Yo. Iya. Ada yang suka.
sithik edang sithik telo. Nggih. Piye to mau aku ngomong? Kripik gedang kripik telo. Gedang kripik telo. Sithik edang sithik telo kanjen. Ya terus lakon bareki dalange khusus dalang sabet Mas Bagas, Mas Rendi, iya, karo Mas Probo. Oh di ngosek rasa dikeploki kok. Ya aku ya adewe suluk mencetok kupat. Miat langit. Loh ngosek suluk kok suluk apa rasa suluk? Suluk sikik. Di duwe cah telu. Oh iya. Ya. Ayo, kowe sing mulai. Ya. Loro wan. Gantane kang sekar gadong. Ayo mewah kembang kembang menor kangesmo ngarom winaran ayata yatan hatiku sumo mangambar harum warga kuseng dupaku amalun katiku sumo ayo katiku sumo membobat narap padha kulangane ing kalbu diar iki mong apa iki ing sas apa wong sing kok aja turu sore kaki ya, wae aja turu sore kaki ana dewa ngangglang jagat ayo nyangkring kokor kencanane isine tunga tetu kula sandang lawan sandang lawan sandang lawan sandang lawan iku angan wong wong melek sabar narimo iku bagianipun awas buk buk miat langeneng Bye.
Tepuk tangan. Wis nek ora diwiwiti Kang Gareng ya. Piye, Truk? Bagong, ana apa? Ya. Wis. Iki wis ana ultimatum 5 menit ora lucu dibandemi saka njaba. Oh wis sama pertama ora wis lucu ta. Nek mung ora lucu kok dibandemi tak bales nek aku kok. Dasarnya aku lagi ono perkara gede kok. Ah, samplo kabeh apa? Cangkeme menang. Sabar, sabar. Sabar Mas Gareng sabar ora. Oh anane kanca-kanca kok rada gedhemke kanca sing biroso lagi ora kepenak Mas. Sabar, sabar. Kang Gareng sabar. Wong urip kuwi pancen penuh dengan ujian. Ah. Ruwana kupingmu gongkon sabar. Oh wis sabar aku. Sabar arek pakon sapa? Iki saiki sebenere iki wase sithik. Nah. Wase, wase bengi iki. Nggo wuru-wuri kowe kuwi, Mas. Lah ra wae wase beras kuwi gatine. Nah, kuwi gatine. Pegelaran iki iki ya. Iya, Tru. Rudal Jogja. Rudal Jogja. Rudal Jogja. Rukun Dalang Jogja. Padha rukun, Pak. Ya jane ora jane. Ning saiki iso digawe rukun. Saiki arep ora rukun digawe sak rukun-rukune sing apik-apik. Kang Gareng. Heeh. Jane kudu rukun Dalang Jogja. Apa ta? Rukun Dalang Jogja kuwi spot wis umum jane sing bener iki wong awake dhewe urang 200. Rp200.000 dalang ya, Jogja. Sing penting rukun. Rukun. Ben lumpuk kaya ngene iki sak iyek saeka kamti, Truk. Dadi ngene, Gong. Urunan, mau ya, urunan kowe. Heeh. Urunan iki mujudake kowe mung kaya sanepa. Nak jane urunane iki nak dhuwit kuwi ora patiya penting. Nah, ning urunan rasa, urunan katresnan dienggo ngrembakake kabudayan khususon padalangan nang tlatah Kayu Jakarta ngono. Ah, mbok kowe iki nek omong sing lahir batin. Lah aku ki lahir batin kok kahanan ngene kok duit dikekeke. Aku ki arep mbako ngene dadak adol Werkudara. Direwangi karo bojoku padhoe aku ki. Ngene. Nek kowe ikhlas lahir batin ki sesuk ki bar bodho ki diijoli sing luwih akeh saka dongane para rawuh sing bengi iki padha ngene. Nah, luwih-luwih sing padha mriksani lumantar live streaming sing 22 channel lho, Gong. Padha duwe. Weh jan, jan piye? Piye akeh iki akeh iki lho dirawi dalang-dalang ora mung saka wewengkon Kayu Jakarta tok. Oh iya iki saka tlatah Klaten ya akeh sing padha rawuh, saka Solo ya akeh sing padha rawuh, bakal nyatakake generasi dalang-dalang Jogja lho. Tepuk tangan. Pokoknya kira-kira ngangkat powernya tepuk tangan lho pokoknya. Aku jane rada gersula lho iki. Kok gersula apa? Iki kok aku kira iki gandeng dirawi dulur-dulur saka tlatah wetan. Heeh. Aku kok dikeke nggon gara-gara mongko aku arep mamerke sabetku lho. Oh, ben kaya Mas Amar, Mas Anggiti do niru. Ane dikeke gara-gara mongko aku iki blas ra lucu lho. Aku yo gumun reng. Urusan kuwi reng, Bagong kuwi reng. Kuwi arep mamerke sabar. Sabar ade anggape apa aku iki njajan ramayang ning nang omah sinau terus. Kowe menang po karo Angga putrane Mas Joko Sunarno. Lah yo mulane apa karo Mas Amar Pradopo? Tak tuturi apa tak pameri. Ora ngono. Wong ku yo gumun bocah-bocah ki mau dudu gedubruk yo ngapa. Ayo sing tuwa-tuwa ki slarep do mayang malah dadi pengpengkele sabetan. Oh, jan wis. Sesuk nanggon aku tak warahi carane jengkletke kliwat ki piye? Sok nanggonku tak ajari jengkletke bojo. Kowe kulino lak ya Gang ya. Lah karang iya. Karang do nggawa bojo. Heeh. Senak kaya Bagong ya bojone ya melu teko. Petro iki nadyan ora bojone ora nyindan ya digawa. Ah bareng kowe reng. Bojomu ki nandi? Nah. Golek akeh prepot. Kuwi lho. Adak kok disrawungke karo dulur-dulur dalang ben do kenal tepung wano ngerti ora usah do trigi semoga nonton live streaming cerewet tapuk kabeh ora ya rasa nesu ngono kok aku ra yo minaje kene bobojo wangi nek rukun ki ra disawang kepenak. Nah umpane Bagong saka visi keluarga atau masuk banget kuwi. Makane nek wong ki nek arep dibojo kudu direwangi prihatin kaya aku iki lho. Heeh, ya, bener. Awet, awet. Lapas Kulon Progo mbiyen apa ora? Sing nguasani sapa nek ora Bagong. Sing ngene. Misi visi kita malam ini adalah rudal bukan rukun masalah bojo. Do mudeng ora kowe kupinge? Wek, mulih ayo tapuki siji-siji kowe kok.
wis kok sabar. Apa penonton ora apa-apa. Mangkelke, mangkelke. Aja marahi wong tuwa kemropok ora. Ora usah gawe kemropok. Kagareng, Bagong, piye Kang Petruk? Wigatine bengi iki wis padha diaturke diandharke mau. Wah, nang arep mau karo pimpinan rudal Jogja. Heeh. Kita Rotogok Widayanto. Oh. Ya ta? Ah iya, Kitoro Togok kuwi wah wis bengi iki. Monggo mau transferan akeh banget. Cetha iki bati bengi ni bocah iki. Iya. Ketianono sesuk sore. Bocah e wis maer-maer. Sesuk sore kok rokok e rong bungkus wis genah kuwi. Genah 200 men dipasang dadi iki sebungkus isi loro kok kurang. Ana daya kok kon gawa rokok kan ora dapure to ora arek nek. Arep didayoi kok gawa rokok sisan Mas. Genah aku ki urunan to, melu urunan. Kowe mau do madang. Madang aku. Gong madang ora ki mau gong. Madang. Aku arep madang kok ora oleh karo diapure togok ki njur terus arep diwungkuske apa kepiye? Ayo wis. Omong urung. Wis. Tak ulungke karo Badramaya. Monggo, monggo. Monggo. Iki ana ndi Sri? Jogluwuk. Wis iki Mbak, Mbak Elisa ya wis wis teko. Wis. Sing baku ngene tak suwun bro sing guyub sing rukun sak yek saeka kampi ayo. Kala mangsane malah sesuk nganakake Pak apa kegiatan ngene iki ora mung khususon dalang Jogja ning kolaborasi karo kanca-kanca dalang iring eta. Nah, ya, matur nuwun. Men nyupekke nggone padha seduluran. Ngono kuwi lho. Terutama nek kanca dulur dalang wetan ki nek urunan wis mesti wani gedene. Iki dijaluk urunan saiki ya mesti metu kok iki. Amar, Amar. Amar arep ngenehi 200 ya isin lho. Isin. Putrane babi sleng kok. Agit, Agit arep ngenehi 200 isin. Ah, bar saka Semarang kok arep 200. Isin tetep ana nggara apa? Paling 50 nih. Ora kaya nembang sik nembe sak durunge Elisa. Nembang sik. Ayo. Aki mau-mau lak larangono warangono ya komplit. Iki bojoku, bojoku. Duh, wis mulai ana dibandemi iki 5 menit ora lucu. Wis lucu iki mau wis lucu. Yo. Ya. Bojoku wis WA aku. Piye? Pak aku kok urung nembang-nembang. Oh, ayo. Ayo yuk. Tak pilihke. Ya ora apa-apa ya. Tenan kuwi asli. Yo ora apa-apa mbangane WA wong liya lu wong liwa WA bojone. Heeh. Ayu Yuli. Iki sik iki. Ha iki. Sapa? Sapa iki? Sapa? Alah. Maulinda. Bojone Gareng ana apa? Ora ana. Bojomu sing ndi Reng iki sing janji-janji. Aku ki suwe ra petuk kowe iki apa duwe anyar meneh apa Reng? Aku lagi golek neh. Mbokku apa rondo halo? Aku anu iki mengko rampung wayangan iki aku arep manekung. Nong Parangkesumo arep nyantet dolop-dolop sing cangkeme do elek-elek. Ora gelut aku iku. Ayo. Ayu. Sapa sing dijawi ya? Ayu Yuli. Ayu. Yo coba. Oh sing bobot-bobot. Sing gede-gede guys. Sapa sih sini meneh? Ayu Yuli, Yuli gede Yuli. Bagong kok guys. Ah. Sapa jenenge Bel? Ah. Ini nang gedhe iki ana anu lho, ana bahayane lho. Mergane nglundung. Ayo. Ayo, ayo. Yo jumeneng yo. Ya, coba. Ayu Yuli Okta. Yes. Ah, ya. Wah, sing gedhe-gedhe kuwi. Wah, tak kira Okta dine Saras ya. Coba lu. Ayo, disepoti, disepoti. Iki karo aku arep lucu janene ngono pengisruwe nang jaba doan. Awak dhewe iki rasah rasah nglucu. Wis kabeh do paham. Heeh. Wis do dibedhek. Engko paling pol-pole terus ler tanpa siku. Apa? Manuk udu. Aku mau ya arep parian to. Nare ya bedhekan dinding-dinding ngono ya, Mas. Ora metu. Wis tak cepake sing bunder-bunder ya. Wis ora iso metu Mas Bambang. Eh Mas Pak. Gareng, Kang Gareng. Yo. Ayu. Ya. Sugeng dalu. Wah, Yuli, wah aku ki tetep lenyawang ki penak rono wis pancen kabeh nek iya pancen penak rono kok rene debong e aku ono kan pemandangan yang Yuli. Nggih. Ya, Okta. Halo Mas Petruk, halo. Wah. Ya. Bojoku leb-leb tenang sandangane. Areng, senggari dhewe iki iki pamane dibujuno sing lanang sontek daginge. Ah, mergane anggere madangnya. Ngono ya. Wedange dombe.
ngono. Khusus kowe, kowe engko ngladeni omongane Yuli karo Okta, iya toh? Oke. Ah. Aku karo Bagong. Aku. Lho aku sing lah modelator tok. Role goro-goro kuwi gareng karo Bagong. Petro ki mung sebagai moderator. Petro ki kok bagane mung ngrebuti. Ayo dong, nembang apa dong, sing apa dong? Yuk, ayo Purwalestari. Iya, bojomu lumayan ngono kayak bangga lah gue. Mongkok lo, mongkok. Biasa. Aku ngerti kalau biasa ki. Bergadai. Lari soalnya rata aku balik din. Lah apa ya toh? Carane bengi ki, carane daurunan. Oh. Lah saya ngurunan ki duit siapa? Lo, saya ngurunan ki tutup bojomu tuh yuk. Lah apa ya? Lah aku ki pengen yang Semar eh. Mm-hmm. Adol macare yo kuwi mau. Oh, lah dapuranmu ngarep. Eh, sik to. Kira Semar kira duit lek ku ngekeki. Anggepe wong lanang ra tau jawab urunan be. Urunan bengi iki mung 200 yuk. Bengi iki mung 200 lek njaluk kowe piro? Sak yuta. Awak dhewe ndene ndene dhisik Mbak masalah rumah tangga aja melu-melu. Eh, aku melu rono. Aku yo arep. Konjo lek guri. Aku yo ora nduwe rumah tangga kok. Kowe butuh rumah tangga anyar yo. Kowe nganti nganti nang toko Semar mergo nggo urunan wayangan bengi iki. Walah prandek puno nek ketemu kancane koyo ya Ogong Bagong. Aku kancane do dikilani kabeh. Ketemu karo aku iki umuk Werkudara ku Prada Mas. Prada Mas yo tanggone yo sugih tenan kowe iki. Wah, gara gawe uploadan status iko ya ya oh. Ini berarti sing tuku bojomu ta? Ora apa-apa kono njaluk banyuku yo ora tau tak kae tak jali dit tok yoan. Eh, banyu apa? Banyu suci Perwitasari. Lho, jare nek ra ditokke mumat. Iya. Yeah. Ngudar ra kowe. Aku iki mung menang galak tok ning kowe ora menang politik kok. Ora politik aku ra dong aku saiki wis manekung kek sakniki pripun jajal nek kondar iki rawel banget apa mergo saya efek saya tuwa apa ya nek ora daging emoh alah alah kamu kok gas entek lah kok dolan nggon aku nek ora daging mau tak belehne tikus daging kuwi nek ora daging emoh nek ora daging wong kok isen-isen pawon bumbon yo entek gas entek ha iya dikeki sayur aku ndarani wedhus apa piye ngono kok kok ketok koyo kok bertolak belakang karo lemu gawe status kae to Gong. Ya anggape iki ben aku kaya dalang-dalang sing kondang ngono kae lho, ngarani. Nek ora ndelok mburi. Anggape. Ya. Nek ayo. Ayo gareng, gareng, ayo gareng. Pripun Kang Mas Gareng? Lah iki wong kok le kaya lumayan. Jan panjenengan menika teng pundi kemawon to Kang Mas? Aku kok mburi. Bar ngopo Mas ning mburi iki? Ngising. Eh. Aku dadak tak takoke nang bulan ya werna-werna nyobake apa rembugan. Sliramu ki tancah tak anti-anti lho Kang Mas. Eh, aja ngono. Piye? Hati-hati. Eh, apa Mbak? Aku sinau ro kowe iki. Ganas. Oh, ganas. Oh, nek ganas karo garangan bedane. Aja ngono. Aku ratune aku. Woi, iki ngopo Mbak? Nyemelangi. Hati-hati ro aku. Oh, kudu hati-hati. Orang hati-hati ro aku. Mbayani yo, Mbak yo. Nek biyen ganas. Ganas sakniki nopo? Saiki wis nganggo kapsul barang. Kok dadak obat to piye? Asmamu sapa komplit, Dok? Pripun? Jenengmu sapa? Injih, nami kula Okta. Okta. Injih. Oh, Okta. Okta sapa? Okta Salsabila. Wah, nah iki Salsabila iki sing medeni. Apa kuwi Salsabila kok medeni lho Mas, padahal iki cantik to. Mesti rada ruwet. Sa. Aya. Es. Salsabila. Ya, iki sapa sing tengah iki sapa sing tengah iki? Menika Mbak Yu Yuli, Yuli Cahyani. Mandeng-mandeng anger nang pipi ngono kuwi. Nek disawang marake piye kok? Nganu reng. Disawang marake piye? Nang cak padu. Boten nggih. Ora, ora ta. Kula mboten padu. Oh, lah ya padu kan werna-werna. Jenengan paling. Ora, aku iki gareng paling nerima. Ora bakal padu, ah sing lanang melu kono ora wani berkutik kok pokoke. Ha iya. Ya. Mbak Ayu wis hafal. Ya saiki do ngaturke tembang apa sing ape. Yo, nembang dhisik. Nembang apa? Nembang iki saya suwe saya sepi lho iki. Wis nyenyet iki wisan. Ora sanggup bawa ndak semakin sepi. Heeh. Dolope wis kesel ya guyu soalnya semaput dolope isan dolope telaki sigar wisan doan
jemeniko ngaturaken ninggal katresnan. Yo ninggal katresnan. Kok tembangi sing apik ngono golek katresnan ngono rasa ninggal. Lah kula niki pengalaman ditinggal ya tadi. Lho padha. Lho padha. Oh ngoten niku. Gareng yo tau ditinggal. Krep krep. Cuma menengah to cangkeme ketruk ora. Eh Bagong yo tau kok ditinggal. Kowe yo tau to, Gong? Bagong ditinggal ngendi? Aku sing ninggal. Iya. Waduh. Ya jong ngendi-ngendi tak eloni kok ya. Setia lho iki Mbak. Golek wong kaya ngene iki angel tenan. Golek kaya Bagong iki angel tenan. Angel sik iso gawe kirene wong wedok iki angel. Yo. Lagune apa mau ninggal katresnan? Cih. Yo, gua kendang. Sopo sing kendang? Engkang Jaipong menika sinten nggih Kang Mas? Sopo sing kendang Jaipong sopo? Ya. Monggo. Malido, Renendo, bane tak platok ndasmu ndo. Ayo Renendo. Topik, topik. Ah. Ana topik barang kene, bentak sigar sirahmu rene. Aku lagi pemarah saya iki. Ayo ndang. Ndo Malido Renendo tak kei 200. Auh, njaluk opo terus. Projo. Ya. Eh sak-sake sapa kene? Sing iso. Ono kae ya? Nangis sajroning ati kudi. Ngene kae to? Rapet banget. Ijih leres. Ya dilanggamke sik. Gundul bacul. Sepisanan dilanggamke sik ya, dak selak kesuwen karo ngenteni pengendang Jaipong. Heeh. Kae ndurine ndo. Ayo, saka ayo, ayo ayo nak ya yo. Nggih, Mas Malindo monggo. Nangis sajroning atiku.
ngegol-goli bagong arep ganong itu suwok malindo jan pancen ya seorang popo sing penting keripik gedang keripik telo sisi idang matani rotong lalu dro sing baku mengiki kegiatannya awak edwe disengguyung dinding poro sesepuh poro dalang-dalang sepuh disebut separeng rawu iki paring berkah pangestu dalam sejarah gancar lancar dalam sejarah Jogja lo Kang Gareng ya ngumpul ke dalang semene okeh iki dalam sejarah Jogja ratusan dalang dari semua kalangan iya. Seko Pak Lekwon doang ketika ini seko senior iya. Madya junior sampai siswa dan siswi gue podo iso hadir kabeh mengiki mengiki luar biasa tenang. Luar biasa yes. Ya moga-moga pokoknya kabeh poro dalang-dalang diparingi ono laris lancar gue podo makaryo amin calon-calon dalang gue aja podo kendo gue podo sinau amin sing tenanan sesuatu tadi calon-calon dalang gue ono ya Elisa Elisa reng ono kakong Elisa Elisa ki selak arep mangkat neng nganu luar negeri nanti neng anu Lombok Lombok neng Elis Mbak Elisa neng gini aku sesuatu arep mangkat aku neng gini mancing Trowono aku sesuatu sore arep mangkat nanti nanti kang takjilan arep atau dilihat ini boleh badogan wae ini lucu kowe do guyok cah iki wis niku sinau nang omah lucu ro bojoku dingku muni takjilan ngono lho. Wah, Elisa, Elisa. Yo, Elisa. Naila wiri, wira wiri. Karo togro, karo togro. Pak Dukuh. Yo, Pak Dukuh angkringan PVRI Yogyakarta. Pak Eaglar, Toro, Widayanto, wah saiki elok dadi artis naik daun, naik daun. Jan. Ngadeg Mbak Lisa ngadeg ra apa-apa. Ya. Pak Dukuh angkringan TVRI Jogja. Wah, wis angkringan. Ya dadi dukuke ra nang angkringan, nang masyarakat umum sing arep milih sapa? Menung saka ngono. Menung iki ben. Elisa main nembang. Lewat. Elisa. Selamat. Selamat malam Pak Harno. Berdiri aja. Bang Wiji, selamat Pak malam. Oke, kamu berdiri saja. Berdiri. Kula mboten kepenak niki kathah dalang-dalang. Nek ora kepenak ya piye carane to, Sas. Ingkang kula hormati ada dari Solo juga ada Bu Kenik, Bu. Selamat datang. Bu Kenik ya rawuh to, wah. Bu Kenik rawuh. Weh, wijeng dalu Bu Kenik. Wijeng dalu lan sedaya mawon ingkang mboten saged kula sebataken setunggal bokoh setunggal. Apa bisa beke? Iki pasangan di sini biasanya kowe karo Tatin sa. Lah kula niku wau sore udah. Nah, dalange siji bocah iki anak iki. Oh, Aglar. Aglar tadi udah ada di Mas Tejo saya Mbak Tatin di sempat ngelihat sedelo mau aku. Iya, ketok calone. Lah calone Aglar luwih Pak. Apik saka bapake. Jelas, jelas. Lah kon kok kaya bapakne remuk. Ikang Bapak Pak Harno, Pak Bambang Wiji, Mas Keswan, kula nderek bunga ini luar biasa. Ini pertama kali dan mendadak kemarin kayaknya belum lama. Maaf dicampur-campur bahasanya. Dereng dangu niki apa memikirkan tentang rudal niki nggih. Tapi saged terlaksana dan terkumpul dalang-dalang ketoke ya durung kabeh ya Mas Toro. Ya. Ini 15 dalang Jogja ini belum semua dalang Jogja. Belum. Jadi semoga ini bisa langgeng besok bulan depan atau tahun depan bisa diselenggarakan. Sesuai tahun amin. Sasi ngarep mana? Kira dalange 30.
15 wae. Oh, 15. Ya sesuai dengan urun. Iya, iki nek cara streaming mungkin juga tak kenalkan di Yogyakarta itu enggak cuman ini ada rudal iki, apa bedanya karo Sukrokasih juga ada, ada pepadi, ada pepadang dan lain-lain. Ini salah satunya rudal ini baru sekarang. Nah, iki nggo ngasih tahu untuk teman-teman streaming. Nah, ini luar biasa teman-teman dalang Jogja dari yang senior sampai yang termuda bisa berkumpul jadi satu di sini, apresiasi luar biasa. Tepuk tangan. Iki yo idene karo Ditoro kuwi. Mula sesuk panyaruwe utawa penghujatan ki Toro wae sing nampa aja. Ketok. Ketok wis ora tedas nek iki dihujat. Pon aman iki penonton iki pon nggih kathah. Dalang perempuan, dalang laki-laki dari tua sampai muda semua hadir di sini luar biasa Yogyakarta nyawiji wonten mriki. Muga-muga ramung iki Mas iki urunan ya, Mas. Urunan. Kowe urung-urunan lho saiki mau sa. Wis sago urunan. Lah aku mau urunane wis dienggo dorpres mau. Oh iya. Lho kok sapa-sapa tok takoni wis kok kowe lali iki jur piye karepmu? Lah ya makane Pak Harno. Mbuh iya aku. Guys, aja meneh masalah urunan bunek uripe wis bunek kok. Ora bunek nek kowe iki asline. Ora bunek nek kowe pancen digawe dhewe. Wis anggar bar wayangan rudal Jogja kok mobile ganti. Wah, wis iya. Perlu dicubriyai. Nggih. Niki juga teman dari Prancis tadi ketemu Sasha datang. Terima kasih Sasha juga dalang wanita dia di Prancis sekarang datang. Mbok menawi, ha? Wes tadi udah, ya. Tadi udah nembang. Iya, aku nyapa, nyapa. Bubar tadi nembang. Nggih niki namung mengapresiasi kang kon ngopo ya? Ya nembang iki banyak yang kangen sama Mbak Elisa. Aduh. Karena Mbak Elisa udah nyapa streaming semua ada macam-macam ya. Sanggar Cemara, ada Dalang Seno Channel. Ada 22 ya. Nggih, matur nuwun yang masih menonton semuanya. Terima kasih udah mengapresiasi dalang-dalang Yogyakarta. Ini tadi anu Elisa, apa dari Mas Kiswan ana saweran. Ya nanti ya kita rembuk sikit. Ya di kon nambahi lah ora semono. Iki gawat antarane Mas Toro karo Mas Kiswan padha mundhep. Heeh. Ki loro iki anggar ketemu padu terus. Ini masalah duit. Pak Dalang Toro karo Dalang Kiswan kuwi biyen ya saangkatan. Saangkatan. Wah, jan kenangan karo Toro pas SMKI kuwi takono Pak Gunawan. Takono dedengkote SMKI Pak Rasim. Bapake Ocim Galocim. Kuwi sing gawe geger biyen kantin gak ditutup ki wong loro iki. Iki wong loro iki. Angger bar madang saka kantin ki gelas piring sendok kelong terus. Kelong ki dipangan. Colong didol. Jaman biyen uripe rekoso ya. Kilap kok biyen. Kilap. Ambien padha-padha nyenengi wong wedok. Oh. Padha wedoke padha. Aku nyenengke apa menyatakan seneng wong wedok. Ditolak to. Ya iki Toro ki gawa ciduk, aku ngepil. Walah basa, jaman biyen tenan. Sing biyen sing ditembaki cah kelas 3. Cah kelas. Wis kelas 1. Sing kelas 3 biyen sapa wae? Oke. Oke biyen. Ora mung siji nang kene ya teko. Oke, Ding. Yuk yakin oke yuk. Ora nek do ditolak. Lah, ana sing dadi kok. Eh ayu ora ngerti mingan mergane. Ya, keri dhewe ah, nek Toro, dalang Toro, dalang Toro kuwi mbiyen asline iki minat utamane kuwi du pedalangan. Lah opo, Pak? Ugo-ugo karawitan. Loh, jurusane mbiyen sing diincer ki teater kok. Mula tangane ana tatone kuwi. Apa tulisane? Winda. Apa? Yo, apa ngobok yo. Durung-durung ST ning TW. Oh, terlalu lucu. Nyenengi wong wedok ora gelem. Iki tak tindek lho nek ora gelem. Sesuk catur ora sampe luru ga. Mergane saya ngerti latar belakangnya dhek wong. Iya. Tak tindek lho nek ora gelem dadi yang. Para anak-anak KS ki iso ora ngerti masa lalu dhek. Dhele cerita mesti apik, apike. Sing apik, sing apik-apik, sing dhek iki iso membanggakan diri ngono kuwi. Boso ora. Nek isen udat-udat ngene iki wis bingung arep ngomong apa. Isen soalnya. Ha wis ketara kok lo gatel anggar ngono kuwi kok. Kowe iki mikir rumah tanggamu wae ora mikir cerewet. Kamu tadi yang gojekane dalang-dalang nah, ini. Nah, gojekane dalang-dalang niku ngurek-urek masa lalu. Padahal kula niku wani sumpah kula niku dalang tersusi sedunia kula niku. Terlama. Oh, boleh omong wis salah kok.
wis tersusi iki ora bener omonganmu. Tersusu maksudnya. Tersuci ngono. Tersuci sak dunia. Ungkapane wis marai goroh ngono kok. Nembang, nembang. Nembang. Ya. Niki nek saged mbok Bu Kenik saged minggah Bu niki. Monggo Mbak Kenik, monggo. Apa apresiasi dari Solo? Wah, ini wondoyipun Bu, monggo. Mbak Kenik, monggo. Ayo tah, dire masalah. Kaya ono Mas Anggit Mas Samar barang kon mung. Sampak Surakarta, ayo. Sing sing nyoba Bu, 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 Bu. Bu. Hup. Munggah yo munggah ning urunan anggap e. Ha kae dijaluki ro. Ampun Bu niki jan begal tenan kok. Kae Mas Samar. Sopo? Sopo-sopo to Mas Anggit. Pundi ta Mas Anggit? Ya, yo tak dung yo. Ayo Amar Anggit. Mas Amar. Ayo sini. Mas Anggoro, ayo. Ayo sayang. Ayo naik sayang. Yo Anggoro. Ayo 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 sini. Monggo minggah banget Mas Anggit, Mas Amar sing nggih. Oh, Rene, ayo Dole Amar. Ayo Dole Amar. Gak gawa duit 300 lho. Coba ke. Tok cek Mas Sakit. Tok. Hop. Iki sing ana siji meneh iki lho. Suwok hopi ya. Sopo? Kuwi Agoro. Sepatu kok dicaleni karo kulit. Mau mbok bawa sepatune iki tok kake tanganmu ora malah aman to. Sepatune iki dipaku karo sikile. Nah, menika nah. Mas Amar menika putranipun Pak Warseno Sleng. Warseno Sleng, nggih. Mbak Keni, Mbak Keni. Mas Anggake putrane Mas Joko, Mas Haji Joko Sunarno Karang Gedhe. Boyolali. Oh. Mas. Boyolali. Wah, luar biasa ini kerukunan ternyata bukan hanya dalang-dalang Jogja. Yo. Jawa Tengah, Ibu Keni. Mbak Keni karo Mas maju ke sini. Mriki wah mboten ketinggal kok. Yo nggih kene nggih. Iki mesti bingung kok Bu Keni iki aku arep omong apa. Jenengan ampun jajari cagak. Mesake cagake Mbak Keni. Mangoyong. Mang ngomong sing akeh Bu Keni ra popo. Ayo ngono. Mikrofon. Sedikit saja ya. Bu kesan pesannya Mike, Bu. Dengan adanya ya. Rukun Dalang Jogja menika. Nggih Mbak Keni jenengan di samping sebagai sivitas pengajar seni pedalangan, juga sebagai pelaku dalang wanita, juga aktivis di organisasi-organisasi pedalangan di Surakarta. Menika langkah awal konco-konco dalang Jogja mengadakan gebyar Ramadan. Ramadan. Nek cara padha suka safari karena keliling. Keliling. Mbok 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 menawa mbok bilih ke depan ada sponsorship atau donatur-donatur. Wah, kula nonton niku nek jenengan pados donatur kuwi plung. Ana sing golek toro togok kok terus angele, ra elok-elok keri-keri terus awal awal mencari kerukunan dan awal untuk membuka aib sendiri-sendiri. Para dalang-dalang. Monggo, monggo Pak Keni. Matur nuwun sedayanipun nderek mangayu bagyo dalang-dalang ngayuk Jakarta. Ngawontenaken guyub rukun rudal rukun dalang ngayuk Jakarta nggih. Nggih, nek Solo wonten pada suka. Nggih. Jenengan derek pada suka mboten, Mbak? Oh, nek kula anu suka-suka. Mboten derek pada suka. Lho ya kenah. Nek kowe ora patek suka ro. Aku seneng pada-pada. Ya, melipir. Kowe iki jane buka aibmu dhewe kowe ket mau iki. Ayo melipir ora sadar nek bojone nang kene doan. Mulane kan aku ngomong, piye? Sesuk kan anger dalang-dalang do pentas kan aibe metu dhewe-dhewe. Mbak nih lanjut. Nggih, nek pada suka menika pancen awale nggih. Anu, urunan. Nggih urunan, Mas. Oh, padha ta anggepe. Nek kowe meksa kok kowe. Aku rampok kok aku. Kelingan ora biyen. Malah Mbak Keni. Sukro kasih itu biyen diparapi karo Sergi Maseno Sukro seket. Mergane setiap kali pentas urunan seket saanane kabeh seket. Apa aku biyen 200 yoan kok. Ping papat ya padha wae seket, Bang. Anu reng ora. Malah tahun menika pada suka malah blas niki. Blong. Nek biasanipun bakdong niku ajeng bakdong nggih. Anggota pada suka menika
ndudah celengan. Paribasane lho nggih, ndudah celengan. Ning taun iki mboten. Lho dadi kangge guyub rukun, kangge kelempakanipun para dalang-dalang Subasuka Wanasraten. Lah niku mboten wonten dana Subasuka Wanasraten. Napa? Menika Sukoharjo, Boyolali, Wonogiri, Karanganyar, Sragen, terus Solo lah. Subasuka. Nggih. Singkatane pun lah. Nggih. Napa ya? Pripun? Niku toro niku. Pripun? Boleh ngantuk turu. Mboten napa-napa. Niki mau kemendemen niki momen. Pinten? Nggih lajeng. Mboten pinten. Mboten nek kula niku pun ngungkurke ngoten niku sedaya punan. Ketoke kathah mendem kahanan niku. Mumet niku. Dadi celengan niku napa setiap bulan ada tabungan yang dikumpulkan apa pripun maksudnya? Mboten, namung dipun unduh teng Jawi menika cara kasarinipun memberikan napa nggih kados kas kontribusi kas. Nah, kados ngaten. Nggih, terus mboten napa nggih sponsor terus kita mengajukan proposal mboten. Namung pripun diunduh mboten lah. Oh, diunduh napa mboten. Terus nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Keni. Oh, terus tesih tanggal 3 benjing nggih. Pada suka wonten dipun unduh dalemipun Abah Kirun wonten Paski Madiun. Kanthi dalang oh dalang ini dalangipun Pak Yoyok kalian Geswan Mas Jalu kowe iki apa aku malah ora ngerti lho iki anak-anak wis ngerti anggotane kowe nang kene iki mengko digo genep sajen dadi pada suka niki enggal-enggal niki juga mengadakan regenerasi nggih regenerasi awet sampun kathah ingkang sampun pecah nggih kula nyengguyung wong yo kula yo kerep dolan ngetan kok lho aku wis ketularan Yogja lho nggih. Monggo. Rusak cangkemku. Monggo peserta-peserta. Sing marahi Mas Bambang iki lho, marahi rusak. Eh, ora, kula ki malah nang kono malah ulak virus e kula ki. Jan rusak kok gareng iki. Pancen gareng iki. Aku ki tertib-tertibe wong e. Eh, monggo. Percaya nanti kok. Mas Amar, monggo. Murid dari generasi yang Cobi Mas Amar, Mas Anggit. Wis mengko meneng. Ayo mar ayo mar. Nggih, asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, kula nderek remen makili rencang-rencang dalang kaneman wonten Surakarta. Mbok menawi menika awal yang baik Om Bambang, Om Iswan, Om Barno pilih niku wau sempat napa nggih apresiasi bahwasanya generasi dalang antara Jogja dan Surakarta ini maju bersama-sama, gayung bersambut yang artinya napa kita bisa suatu saat bisa sonjo genti nun saya sakit mengadakan kolaborasi yang lingkup besar dan bahkan nopo nggih kita semakin yakin bahwasanya Jogja dan Solo itu sudah tidak ada perbedaan sing intine menika yang kita angkat persatuan dan kita salut untuk mengangkat wayang ini sebagai generasi pemuda. Ah, tepuk tangan. Semangat ngono. Pilih menika Mas Anggit, monggo. Mas Anggit ayo Mas Anggit. Mas Anggit omongo Bang tak pateni omongo. Oke kon yuran oke. Aku sih penting kuwi ya. Oke. Nggih. Tempat apresiasi napa? As padha ro amar liyane. Ya iya to. Ora mung operasi terus. Oh, operasi apa-apa ngono lho Mas. Operasi apa liyane. Wis langsung tak uruni ngono nggih tak meneng. Nggih, pun oke urunan kowe. Kowe godet ora kowe iki doan. Pokoke melu seneng kapan-kapan kek napa kolep ngoten mawon gak gayeng semoteng gayeng ngoten kolep iki basa kene kere jenenge kolep iki kolaborasi kolep iki kukut kolep iki mumet e mah tok cake nang kolaborasi Solo dalang Jogja Solo Jogja kan saya mengki dadi siji mengki ora padha suka ning napa nika suka-suka apa padha-padha padha regejegan ngoten nika lho padha ngeyel aja nek saiki wis nganu guyub rukune terjalin oke Pak di semua gagrak wis ora ana sing padha regejegan ya rudal itu memang rudal rudal ae ya rudal lambemu kuwi ayo Anggoro, Anggoro, iso muni ora kowe? Ngomong apresiasi. Nggih. Aja apresiasi lho Anggoro. Aja apresiasi lho ya. Aja apresiasi. Mboten apresiasi bakune kula insyaallah bulan ke depan ya kula
Mas Amar kalih Mas Anggit niku badhe melu urunan 200 ben saged mayang teng Yogya. Cek cangkemmu. Lah ngene solo cangkemmu iki. Woi, malah bener iki. Wis pas manjer saiki. Bener malah manjer saiki tak lombe kusasi. Pinter iki do dipanjeri ben ra batal. Tanggane teng dibunderi sisan. Panjer saiki iki dalang saiki kudu ngono kuwi. Sing ngene bae, kowe cah telu, kowe tak utus, ho to. Nggih. Kowe gawe paguyuban rudal Jogja. Tok sebarke ning Solo kono. Kowe diserkinane ya. Diserki lerkeno to. Iya, ya pokoke iki ben ana penggemare. Yen mriki wau rudal. Niku kula kaget pun mikir ten Solo gantos seneng gudal. Guyub dalang. Guyub dalang. Mah gilani gak. Amar. Kowe tak rapok lho. Kersane benten. Iya, beda daerah ki beda ukara, beda bahasa. Iya, gudal. Nek ngene gudal kuwi ora tau sikatan. Bener, kae gadul. Lah mergo gambleh terus niku wae. Malah dicethake. Gadul rak bantul kidul. Kae kidul. Kuwi malah saya jelas ya bangsa kuwi iki. Ning ora ngerti paling. Mas Amar. Niku Om. Arti dari kata gudal kuwi ora ngerti to jenengan. Napa? Napa niku? Guyub dalang niku wae. Nggih. Ya wis guyub dalang ngono wae. Oh nggih. Ora usah ditegeske artine. Ning tetep ngono ya. Disingkat kersane. Aku instingnya tekan ngendi-ngendi ya aku. Sore ini saya jenis ya, dia kumpul yang sok. Dan gue udah ketularan jenis. Masak Wibowo yang Solo. Aku ini Joko Wibowo kok Solo kok tekan kini kok panggahan jenis sih ya. Panggah. Kini ini ada posisi berwibawa ya tetep orang-orang itu. Dan ini kok. Apa kok jur? Pirang. Ura bakal kok. Yo Joko orang itu ke Wibawa orang ini. Bejo dipahidu. Pun didolop sih. Percaya atau ragu? Ambak dua langsung gedhe kuwi bawane kaya apa aku kan gret ketemu Toro barengi ora ana ajine kok tenan. Ayo mengko wedok ketoke. Ora iso kaya. Diwales reng, diwales. Aku nanti kan apa ora bakal cocok karo iki Bambang Wiji Nugroho kuwi. Ayo Mas Toro. Arep kon Bang. Ya, pokoke terima kasih matur. Gandeng tamu saka Karang apa ki Solo yo. Karangnya aku tok ya, Pak. Ha iya joget apa cah telu ning. Wes joget gandel ra. Ora bakal ketok wibawamu. Senengane mateni wong. Lah kowe kita undang rene takon joget sing apa nek ming pidato ora ono wose. Ora ono tegese iki mau mengapresiasi kabeh ngen. Ayo dong. Sing penting joget nyawer. Paling ora nyawer malah apik malah. Eh. Ki ana request lho Mas Toro Yon. Apa? Iki saka channel Dalang Sena nyawer 500. Oh, terima kasih. Nggo wong telu. Ora. Wong telu matamu kuwi. Iki wek kene iki gak golek duit te padhake. Munggah dadi bintang tau malah arep ngeruk 500. Niku 500 jenengan jangkepi 600 mangsuake wong telu niki gek kula nggih DP melek. Iki digo gandul gandul. DP melek 200-an. Ora kanggo kene iki tukang ngapusi aja mbok apusi. Kuwi anake dalang kundang lho kok. Ngisen-ngisen bapakmu anake Pak Warsino sleng golek saweran saru apa ya bluke kok tolong belke bapakmu saya. Pak aku transferno sak yuto ki aku wirang ngene ra tok transferi ning yojo ki nama baikmu ndak hancur Pak koyo omong ngono ki wis rasa tak gugone ki apa saka Dalang Sena nyuwur sambung wanci dalu oh iki ben dibawani Wih, terus sampun wanci dalu iso anggit amarga. Uga saka Pak Untung Raharjo. Nyawer 1 juta. Matur nuwun, Pak. Ya, apa? Nyuwun fragmen. Wah, fragmen. Entit. Oriza karo Mas Toro. Oh, yes. Nah, sik. Berarti iki ditenggo aku lho, ora nggo rudal lho iki. Kuwi ta mulai berurai ta. Agi ana desemene andang to patu. Iki bawa kan mriki to niku wau. Berarti nggih mriki. Bener to niku wau. Gelut ae ya gelut gelem aku. Kalah ya rada suwe aku. Kuwi sing dituruti sing larang dhisik wae apike. Nek Dalang Sena gelem nambah 500 didhisikke. Ono saweran kok transaksi lho. Matur nuwun Pak Untung dalang ya sambung wanci dalu siki mumpung ya bawane iki sik lagi dora payu iki ya ayo Mbak Kenik ora iso iki saka Dalang Sena 500 lumayan lho sambung wanci dalu ya bawane sambung wanci dalu mawon kalau tak kono orisa ya, aku ngerti dalangnya ya apa kok iso suluk warna-warna nak kon bawa cok kange lanang wis mudeng aku lah gini wero buka aib sekarang aku kulino kok kulino aibnya terbuka kok ya nera ya langsung nembang
langsung tebak. Boten bawa mawon, bawa mawon. Nah, ngono kuwi. Bawa mawon. Timbang kon iuran 200. Arep bawa tetep 200. Wah, ya wis pait iki padha wae. Berarti 500 tambah 800. Ha wis sak itu 300 lumayan. Ayo Mas Sakit, dandang kula, dandang. Dandang kula, ayo nggih. Emanipun Dian tenan suarane. Apa ya to? Dian suarane. Cilik oke Dian. Elok e. Belum nanti wetengku gerus-gerus. Anakku nek ndelokne jengkelit ke Mas Anggit seneng tenane. Wah, Mas Anggit dijengkelit ke? Oh, wayange sik buta gedhe kae. Kula kinten Mas Anggit. Kowe iki ya kurang teliti kok le mumuni. Ya niku pun kulino Anggit. Ya padha karo anakku. Nak mbak weruh bapakne jengkelit-jengkelit ya do seneng. Wis mulai saiki uripe jengkelit tenan. Lu dere nek jenglet ke lho. Aja meneh kok anak koncoke do seneng. Jungkel kok uripe piye? Dike plok iwan. Nek weruh aku sengsara ki do bunga. Sayo ngrungokke suarane nyanyi iki. Ayo Mas Sakit. Ayo Mas Sakit. Salare. Yo. Emanipun. Malah dibaleni. Yayi wasakrami. Dia suara dia. Yo cepet-cepetan ngundak selak. Pomoturung son ingkang anggarwa. Yo. Wah, isine kok mengono-ngono tok. Wong ayu ngrerucit wae. Mas Joko Sunarno wae templek. Mbak Keni, Mbak Keni. Rasa ngomongke wong ayu lho, Gang. Apa kira seneng aku soalnya? Prandene makso sokor. Elisa suara lanang. Mbak Keni ya suara lanang kok. Ya ora iso gawane dhewe-dhewe. Jebol Nimas uga nanggapi. Saya ini telah sih Mbak Elisa saya ini. Ampun, mengke tesih nyanu. Amaro, Pak Toro, Pak Toro. Pak Toro, Pak Toro. Pak Toro, arep nopo sawer. Wah, greng, lara tapuk lambemu ya. Ono. Tapuk selop. Wah, sawat gelas kok kene. Tak kae din. Ayo. Eh, sik aku ki mau tekan ndi iki sa? Kowe ki arep nembang apa ndelok apa? Contoh buka ki apa? Nanggep iki sing iki. Wis dibuka. Oh, iki. Ayo to sawah. Kroso. Ayo to. Ayo. Salah. Ayo to. Ayo kanca. Ngayahi karyane praja ngoten. Telek kene kene. Dadi ketua rudal. Njeblok. Sekolah ketua sutra kasih wae Riki. Salah sing milih ketua Mas jenengan. Niku ki ora ana sing milih daftar dhewe. Itu ngedeke dhewe daftar dhewe mengakui dirinya sendiri ngono. Oh, madeg dhewe. Ora ana coblosan lho moko. Omong menengo. Ayo to sambung rasa nadyan wanci dalu. Rasa dredeg gitu ning ngono. Ayo Mas Amar. Ana ingkang rubeda. Selak sahur. Nyuntak tresno nadyan mung srana piranti. Ah, ora sah nyidam. Nyidam apa? Dam dantil dasuke. Nyidam. Enak biasane ngene iki njuk nyidam. Muka terima kasih Mas Amar, Mas Anggoro. Mas Anggit. Ayo Elisa sisan. Aku kancane sinden no. Iki Lis. Sapa sarane? Sapa aran sapa? Manut. Sing urung mau lho, ana sing urung. Sapa sing belum siapa? Mbak Melisa. Mbak Siti. Ayo. Ayo Sit, ayo naik. Sayang Siti. Ayo sayang Siti. Ayo sayang Siti ngatur kok. Tekate nak bojone tak turuk-turuk barang wis nang kono kowe kok duwe bojone dituruk-turuk. Ayo Sit. Sayangku Siti ayo Sit. Aduh. Sit. Sayang. Nah, karo gareng disayang. Ayo sayang Siti ta. Tekate wani yang toro. Aku sayang Era kok aku yo wani. Ayo. Ora gek kok kowe kok iso ngerti Era barang iki? Maksud e iki Erawati iki bojone Baladewa. Oh, kudu bojone Mas Bambang. Dewi Erawati. Dewi Erawati. Oh, ngarani jenenge salah ngono kok.
Tambah satu ayo, mau lidah apa sapa? Salah satu, sing cilik. Sing marape aku bawuk mau awak pecah ndase. Wih, dolop-dolop Indonesia iki apa? Mbah kuwi. Kuwi mungsuh e ketoke kancor aku. Sapa-sapa sih? Sapa? Sapa? Sing sing mau urungan iki sapa? Iki urung cepet. Iki Melindo iki, Melindo. Ayo. Sapa? Gedek-gedek. Ayo Mbak Melindo. Ayo, sapa sih? Maju. Sing mau urung ngadeg kuwi ngadeg kok. Ya wis wong loro kuwi wong. Wong loro ya ora apa-apa. Sing gede bang apa rama kemas pepujan eoe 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 sepengku mewajidaku rupeto seremu semua kok Siti saya tambah umure saya menep lho Siti. Saya dadi. Tenan. Ning aku ngerti ana sing saya rusak perasaane. Kok iso? Amarga ndek bojo kentir. Ora apa-apa sing penting utuh rumah tanggaku. Iki hati-hati to, Reng. Monggo iki. Wong iki gawe jugangan dhewe kok. Kae kalo. Untung kok sore mau ora roh aku. Kae. Nak roh aku ora bunuh diri aku mau. Reng, kae sik tok pecah sirahe wis bali meneh kalau wis dadi siji meneh. Aku ki saiki duwe lara blong. Wis saiki Siti ki saploke wis patutan aglar karo dalang utara Mas Toro. Wah, wis saya menep saya dadi kok. Saya melar. Saya sing siji diundang Mae, sing siji diundang Pake. Wah, wis anggere Mae, Ropake ngono kuwi wah. Kanca-kanca KS ki tenan. Saiki ganti saiki KS ora ngundang aku Pak E. Sopo? Rajaku. Dapurmu Raja Godhong apa? Sopo ta sing nyelokke kuwi sapa? Sapa? Sopo? Lah sapa? Wah, aja ngejak padune kene. Engko ning omah nek ngejak padu. Nang kene ora apa-apa ben kok dadi kei ora urung ya tepadu ya. Sing penting ki ora ana sing ngundang Toro kok abi. Nek ning sing ngundang Toro abi lak pateni. Mergane piye, Reng? Kok ngono apa kita kena wong suci apa? Iya ora. Kowe suci apa ora? Suci. Suci apa? Suci dalam debu. Lucu iki, lucu iki. Ora topik lucu ta? Wah, Pakmu iki istimewa tenan lho saiki. Rajamu. Tenan, bocah kanca-kanca kecubung sakti ora ngundang ndoro ngono kuwi sesuk ora dijak meneh kok. Dicotes wae tetep do anteng wae nek ora mergo. Ha apa, Pik? Ha apa, Pik? Yo. Lanjut. Yo. Mendah boyo ento situ. Kareng yang bisa nyuwun
Rudal, inilah ciri khas rudal. Semua nek rusak. Ayo jeneng rudal kan jeblok ya. Iya ta. Yo makasih. Jaluwe lho, nggih Parno, Pak Kancan, Mas Kiswa. Baik sama teman-teman jalu aleman. Wah, jaluwe. Mbak Siti, Kak Turun, Mbak Siti, Mbak Ipeng, Mbak Elisa. Terima kasih Elisa. Ya. Ayang Siti, makasih ya Ayang Siti ya. Ayah. Gong, Pakong, Kareng. Mau lho, apa ana saweran 1 juta saking Pak Untung Raharjo. Nah. Gersake apa kuwi? Entit. Entit. Nggih, entit. Ora entit anu lho, entit drama lho. Oh iya. Mbak Orisa kali Mas Toro. Wis, genah. Oh. Ayo Orisa. Ayo Mbak Orisa. Iki sik saka Dalang Sinoma wis ditransfer nang rekeningku 500.000. Perlu terus lho iki, Jo. Heeh, iki engko potonge pajak. Engko tak kok tuku fotoan gapit kok. Orisa, yo. Karo ayo sa. Karo yeah. Toro. Yo serpeki gedhok. Truk truk slendro. Nong ning nong ning nong. Wis ora apa-apa. Wis ora apa-apa. Oh iya, klimen kaya tuna netra ora kowe. Telu. Ah, papat. Ah, songo, songo, 10, 8. Tuk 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 tuk. Rumah saku klimen bar dadi manten kok saya parah to kupingmu men. Nang wis kelong soalé. Lah iya te isan klimen. Soalé kelong kan. Lah mosok kelong kok nang kuping. Ah, entet iki jenenge sapa nek? Entet iki karo sapa jenenge? Sapa? Entet karo Ragil Kuning. Oh, Ragil Kuning. Ya no. Ki cangkeme digawe bindeng. Nek omahku pincang. Kira-kira ora iso bindeng nek sampluke sing ngene. Demi demi 1 juta kira opo? Jatah orang nek ngono kuwi. Nuk nuk nuk. Kuwi anuk nak nah ping mino nyomong iki. Kok nyano. Kuatmu ping pira, Tet? Apa? Kuatmu ping pira, Tet? Aku ping 8. Ah, apusi 8000 manungku. Ayo kowe iki sing ngomong, Tet. Aku. Lengkap apa mboten, Mas Kesan? Komplit ora apa-apa. 1 juta ya. Komplen. 1 juta. Yeah. Sesok dikirim saiki. Sekarang jam 12:15. Sampai jam berapa Pak Toro? Ya jangan sampai melebihi jam 2. Ya, ya setengah 2 lah. Nah. 0033. Oke. Okay. Ya wis. Hari iki terus yeah. Dirampung. Eh sono telung dalang meneh. Komplit ya. Gebrak meneh iki. Komplit saka lagune. Naung sunu Mas Bayu kalau Mas Riki. Engko bagian nak wis rampung wayange bagian toto-toto para pendolop. Ha. Pendolop karo streaming. Eh sekai masih semangat ta sampai. Isi-isi sing semangat. AMJ isi pedalangan. AMJ nah. Merganya ini nanti masih ngusung-usung gamelan gak munggah. Oke, siap, Mas. Ih, ngandel. Kapok. Yo Risa. Yo entet yo. Kowe turu sikek, Tet, kowe turu sikek. Turu sikek, Tet. Yo. Jopo, jopo, Tet. Midareng rat angalangun.
mendet lek ketap ketip ki mbok di langsung wae Arisa pati ning titik ning titik oh iya sedithik iki ki mendrane gabut asmara ngang membo Seruk kasmaran nyawang tegalan saben rukun Islam wis ngawur to Anem iki ngunggah wong muk-muk. Entek tangi tante. Wis tangi nek mau iki lho. Ya. Yang meneh kok turu wae to entek. Ngang anu mayange kowe. Mayange kowe yo. Tak tekon ya entek. Nek ana. Sing nanda. Yo ngui yo ak ngui yo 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 men kape ya mok yo anggeni joli mok yo ko anggeni joli yo mok yo wes kok bablas terus tet sek nandur sopon tet nganu aku mok oleh tak pek entet men kape anggeni joli joli apa yang ikuwi apa? Apa? Anak kuwi lho. Madhep rono to, madhep rono to titik. Apa tante? Anak kuwi lho. Apa jente? Anak kenyut inyan kowe. Ahem iki. Kok kemrejut suwe-suwe. Titik iki kaya krungu apa iki mau? Hah? Krungu apa? Tak ora tekos. Heh, tak kentos. Nah, kuwi krungu. Aku mau takon wae kok entek. Oh, menyem mah. Entek. Mah, takon meneh. Ngamawan yo, mah. Sing nandur terang. Terang. Dawa-dawa. Wis nyen ne, Kang. Kuwi sapa entek? Kuwi yo aku ya mok yo. Aku ya, dadi aku ora nek sing nyuwara sing bangsa ngono sing kena sing tertuduh tetep kowe lek. Sing lelek aku ya. Elek pisan. Wis to iki. Urung meneh. Nandur apa meneh? Nandur. Oleh tak pek to entek, telung dawa aku mau oleh tak pek to entek. Meh ning ranggo kowe iki ngopo nok nyerong kowe cuma buat kamu. Iki gecek anak mah. Kamu harus memakan telungmu. Kan nyerong kan buat lalapan ya kan? Kamu harus memakannya nengongku nanti oh iya karena doa di ini sini ya jangan mutuan oh iya nanti gak lelekan kamu ante ngomongnya sing nandar apa timun gue seneng timun apa? Blenek ini timun ini. Nek dawa ora momo blenek ta aja ning blenek. Ora kena ndingo. Oh, ngono. Kuwi sapa? Ente. Blenek barang digowo. Kuwi aku ya boya pengen
Dijoli ki weh salah satu nyangem nyangem ku nganting ala warpo pak wae kok ayo ayo joli mukmu no eh kok joli alah mulah dibenet ditutup mboten naskes ya ditutup ditake ya ditutup nutno mau bareng anu ora nek nutup ora dirubung laler dilanggamke sa apa hah tutupane piye tutupane kae neng kaya lancaran apa apa oh ya wis wis kanca rudal ki anggar wis main iso ape asal pukul engko dadi wis ki ngene ape ape kok kanca rudal ki ngene bindri si entek ape si entet atine ayo kiprahke kiprahke jogetke nak iya ayo ngomong joget joget wah Pak Untung menika sampun Pak Untung. Matur nuwun Pak Untung. Menika wau kula goyang cara sapa sing wong edane wong cari kene goyang Wisnu. Kaya keling. Ya terima-terimakno sit nak bojomu yen duwe lara teren ngono kuwi. Ora apa-apa ning tresnara aku kok setia trawaku. Iya. Tanggaku butuh. Iya. Aku harmonis. Oe kowe. Tapi asine Mbak Siti ki yo ngampet yo. Menengo kowe menengo. Oh yo wis. Bali. Mukmu wis namanyo-manyo. Enggak ngamak kowe, kowe ngamak. Ora kok menyang yo. Wis entek ta ki? Wis entek. Ya. Wis entek ki? Ya. Nek wis entek dibacutke lakone. Oke, sing tak tetep guyub rukun serukun dalang Jogja. Tepuk tangan untuk rudal Jogja. Ya, ayo bacutke lakone Mas Srepek wae Mas. Sunu, Sunu Mas Sunu, Mas Riki, Mas Riki sijine. Mas Bayu, Mas Bayu. Ya, ayo. Ya. Yuk. Oh. Oh iya ya, ket mau rungo, Mbak. Oh, aku rungo bange aku.